Rene do Pak Rene tak ora. Nangis tenan iku lho, nangis tenan lho. Nangis tenan iku lho. Ana wis ajengene inallah Sebuah lokasi Gusti Allah tangisane jenengan mugi-mugi menjadi kebahagiaan keluargane panjenengan. Sedaya menika keranten apa? Mugi-mugi gelandangan dipun beto lagune mawon tapi piyantun niki sukses sedaya amin Allahumma. Aja kuwatir foto aku kuwi sejuta lho. Ke selatan. Ngono iku ben seneng. Kepraya cahya muda lho. Iki untuk piro mau? Yuk, diatur tebas bisa Mas Jajan yuk monggo diiringi ati sekso. Yuk, arek saja. Ayo arek kowe ah. Ati yo sekso. Mateni wong kowe kok. Sini sempit lor. Tapi ada tenda untuk menonton ya. Pas waktu dagelan nih lor. Di hari Jumat tanggal 24 April tahun 2026 ya. Dagelan nih lor. Lokasinya Punden, menghadap ke Punden ya. Udah mulai jam 4:30 lor. Udah mulai selesai dagelan nih ya. Jalo aku gak kuwi wis marah. Dalam rangka biar sedekat dulu ya. Ya spesial bendoro Son Mende lor, Mulia Kecamatan Buana Padi. Sudah selesai lor, dagelannya lor.